Wilujeng pepanggihan Sutresna Budaya wonten mugi kemawon. Pripun kabaripun? Kados padatan, mugi-mugi tansah sehat tanpa obat, lemu tanpa jamu, lan seger tanpa dokter. Nggih. Ing kalodhangan menika kula badhe maosaken crita cekak malih kanthi ira-iraan dosen simpenan kaserat dening Didik Setiati. Kapethik saking kulawarti Jokolodang nomor 23 21 Maret 2011. Sutresna Budaya, monggo sugeng midhangetaken. Ratih gedhing banget marang Pak Ratno. Dosen enom nanging oleh umuk ngudu bilah. Kaya-kaya ning kampus iku ora ana dosen sing luwih pinter, luwih bejo, luwih menjila katanding dheweke. Ning ya pancen ana empere. Pak Ranto umuk marang mahasiswane. Dimen padha tuwuh motivasine. Bisa kabayangake yen Pak Ranto nalika mahasiswa kasil nggondol medali perak nalika Olimpiade Matematika tingkat mahasiswa ing Teheran 4 tahun kepungkur. Lae umuk kuwi ana sebabe teh. Dimen mahasiswane padha wedi. Kandhane Yayu nalika bubar kuliah aljabar abstrak sing dosene Pak Ranto kuwi. Ra ana sing perlu diwedeni. Dheweke senajan dosen ning ya doyan lotek nang kantin kampus. Karepe apa? Kelase ora beda karo awake dhewe. Karo meneh dheweke uga nate crita yen asale saka desa toh. Saka Rawalo ra ana ning peta. Karepe apa meneh? Haise menang awake dhewe to. Aku saka kutha Purwokerto. Awakmu saka Magelang. Kabeh wong ngerti nang endi kutha-kutha mau. Balik yen Rawalo. Apa iku? Wong kok desa banget. Kandhane ratih karo ngguyu kekel. 3 dina candhake dina Kamis awan. Bubar kuliah, ratih bablas menyang terminal. Jemuah setu kebener pancen ora ana jadwal kuliah. Mula dheweke kepengin mulih menyang Purwokerto. Kebener wis meh sewulan ora mulih. Dadi yo ngiras njaluk duit jajan. Mlebu bis patas Asir Harjo isih rada lowong. Kebener neng jok kaloro durung ana sing lungguh. Dheweke menyang kono. Maksrok bokonge diseleh. Gawane sing ming sithik dipangku wae. Karo ngenteni jam angkate. Dheweke ngetokake HP, banjur busak SMS kang ora penting. Lagi udakara 5 menitan. HP-ne muni. Ana SMS teko. Bareng ditilingake nomere ora apal. Unine. Mulih desa ya, Mbak. Kok neng kampus ora katon? Hah, dasar. Genah-genah mau kuliah kok. Gek sapa sing jahil? Ngarani sak-sake. Grenenge ratih karo mbales SMS. Iki sapa toh? Saenake udele dhewe. Aku mau ki kuliah. Yen saiki pancen arep mulih nang Purwokerto, kutha enak wae ngarani. Iki pola Yayu ya. Wekasane malah ora dijarak. Ratih malah kaseret nglagati SMS mau. Yayu cah Magelang ya. Iki dudu Yayu to.
Sapa ya? Jenengmu Ratih to? Biasane yen mulih desa sok numpak bis Raharja to? Kok ngerti? Ngerti wae. Dino iki kayane awakmu ya numpak bis Raharja ya. Loh, wah, kowe mesti ngulati aku saka kadoan. Nang endi to? Bareng wis ngirim SMS. Ratih celilang-celileng pernah terminal sing sangsaya rame. Ing angkah kepengin ngerti sapa sing wis njaili dheweke. Neng batin dheweke mung bisa mbade-mbade. Mesti kancane kuliah sing uga arep mulih nang terminal. Suara HP muni. SMS teko meneh. Ratih banjur buka SMS mau. Aku neng jog burimu pancer. Ratih kaget. Dheweke ngadeg sakal. Saking kepingine sapa sing SMS dheweke. Mongko ming nang burine. Nanging bareng weruh sapa sing lungguh neng jog burine mau. Praupane Ratih mangar-mangar. Gulune krasa seret nggo ngulu itu. Bareng weruh nang kono ana Pak Ranto, dosene. Jog isih kosong toh? Durung mari kagete, dosane wis menyat, banjur lungguh nang jajare. Ratih mengkeret. Teksih, Pak. Arep mulih ya? Enggih, Pak. Biasa wae teh. Isen aku diundang, Pak. Mengko yen keprungu penumpang liya, mundak digeguyu. Wong aku isen nom kok diundang, Pak. Undang wae, Mas. Ratih blangkemen. Awake krasa sumuk dadakan. Senajan nang jero bis AC sing hawane adem. Dheweke uga ora ngira yen sing ngirim SMS mau dosane. Gek oleh nomor HP saka sapa. Terus maneh ya gene dosane kuwi uga kaya apal jenenge. Kok meneng wae? Nganti sauntara Ratih meneng. Pekasane Pak Ranto sing miwiti. Nggih, Pak. Bapak pirsa nami kula saking sinten? Ana sing laporke jenengmu marang aku. Oh, nglaporaken napa to, Pak? Iki wacanen SMS saka sapa iki? Unine Pak Ranto, Ratih kelas A, mengatakan katanya Bapak orang desa yang tidak ada dalam peta. Oh, Yayu, saking Yayu nggih, Pak? Iya, Yayu. Sebab sakwise dheweke ngirim SMS gelap. Tak jaki mara ning kantor. Bocahe gelem teko. Bener, dheweke Yayu, kancamu sak kelas. Oh, lolos bebayune Ratih krungu kandhane Pak Ranto. Priwene meruntus nelesi praupane sing putih bersih. Rambut-rambut sinome uga ketok teles. Bocah wadon mau ndingkluk jero. Sauntara kuwi Pak Ranto mesam-mesem ngulati mahasiswane sing meneng kebak kaluputan. Let sawetara wektu bis Raharja banjur ninggalake terminal Umbul Harjo. Ratih nyawang jaba. Dheweke kepengin nyelimur rasa lupute marang dosen kang lungguh ing sandinge. Nanging tetep ora bisa. Ratih, pangundange Pak Ranto alon. Inggih, Pak. Wangsulane Ratih uga alon. Nanging dheweke tetep ora wani nyawang dosane. Madhep rene to. Nyuwun duka, Pak. Nyuwun pangaksami. Iya, ning madhep mrene. Kanthi abot Ratih nyawang dosane. Atine Ratih kemesar nalika nyawang dosen sing ana sandinge. Dheweke mbuang panyawang.
Batine mikir-mikir, gene ya dosane kuwi kok kaya ora nesu. Mongko wis dikandha wong desa. Nanging sing paling mangkel dheweke marang Yayu, sing wis wani-wani nglapurake gojekane. "Ratih, kowe medhun nang endi?" "Purwakerta." "Oh, kutha. Apa neng Purwakertane?" "Nggih, Pak. Wonten Karanglewas." "Oh, kulon kutha. Kulon stasiun sepur." "Ning sajake awakmu ora perlu keburu-buru menyang Purwakerta." "Maksudipun?" "Awakmu medhun nang Buntu bareng aku. Terus genti bis bablas menyang Rawalo." "Loh kok?" Ratih kaget bareng Pak Ranto ngajak menyang Rawalo. "Mahasiswiku sing siji iki, sing jenenge Kamaratih, wis ngece dosane, jare desa banget. Rawalo ora ana nang peta. Kuwi kandhane Yayu, kancamu kuwi." "Nanging Pak," "Mulih tak terke. Sing baku mengko tekan ngomahku. Ngobrol karo bapak ibu kira-kira setengah jam. Terus ndak terke menyang Purwokerto. Cedak setengah jam tekan teh liwat Patik Raja." "Nanging Pak, yen ora gelem aku nesu lho." "Embuh ngimpi apa mau bengi?" Ratih ora ngira yen dina kuwi dheweke malah digawa menyang omahe Pak Ranto. Ing batin dheweke arep ngamuk-ngamuk marang Yayu, sing wis mbocorake bab dheweke ngandha dosane. Laku sakjroning bis Raharja kaya ora krasa adem asih. Hawane tansah sumuk wae. Mongko saka kutha Jogja tekan Buntu ana watara 3 jam. Nanging wong loro malah luwih akeh meneng-menengan. Ratih sing dasare pancen krasa luput ora bisa swala. Dheweke kaya wong sing kena gendam. Dijaki Pak Ranto menyang omahe. Let setengah jam lakune tekan Rawalo. Bareng sawetara anggone mlaku nurut lurung. Nuli menggok ing omah sing kepetung jembar. Latare resik, neng latar ana kurungan ayam bekisar. Ing cedhak pavilion ana garasi. Waktu sore iku ana wanita setengah umur lagi lungguhan neng teras. "Ranto." "Assalamualaikum, Bu." "Sugeng," kandhane Pak Ranto karo nyalami lan ngesun tangane wanita mau. "Waalaikumsalam, Ran. Lah, iki sapa?" takone wanita iku karo nyawang Ratih. Sing disawang mesem klencutan. "Nggih menika calon mantunipun, Ibu," kandhane Pak Ranto karo guyu. Jantunge Ratih kaya copot. Mulatane bias. Nganu, Bu." Ratih karep munggel omongane Pak Ranto. Nanging disenggol lengene kanggo sikut. Dimen meneng wae. Senajan mangkel, Ratih nurut meneng. "Oh, ayune Ibu seneng banget. Kene do mlebu." "Lah, ya kaya ngene iki omahe Ranto, Nduk." Bareng sawetara wis padha lungguhan. Lan ibune ngetokake inuman adem. Wong telu padha rembugan maneh. Pak Ranto ilang-iling menjeru. "Bapak dereng kondur, Bu?" Ngendikanipun sonten. "Iya, harak iki sorene isih awan. Paling mengko bengi." Iki sapa asmane, Nduk?" "Ratih, Bu. Kamaratih." "Oh, Kamaratih. Pantes ayune. Pak Ranto ora tau cerita yen duwe calon ayune kaya ngene." "Nggih dikerem riyen to, Bu?" "Oh, kaya doro wae dikerem. Iki
Piyayi Yogya? Sanes, Bu. Wangsulane Ratih meh ora keprungu. Inggih, Bu. Sanes lare Jogja. Nanging tanggane dhewek baen kok. Omongane Pak Ranto nganggo dialek Banyumasan. Loh, jebulane wonge dhewek tah? Ngendi asline sih? Takone ibune Pak Ranto ngiras ndagel nganggo dialek Banyumasan uga. Saking Karanglewas, Bu. Oh, cedhak. Aduh, Bu. Menika nuwun sewu nggih, Bu. Nggih, Ratih nika dereng pamitan rama ibune. Margi wau wangsul sareng kula. Margi wau wangsul sareng kula candhet dimen mampir mriki riyen. Oh, lah karepe badhe langsung nyuwun pamit. Kula badhe dijukaken Dewi Ratih menika. Mangke mundhak dipun dukani rama ibune. Sidane pancen ora kena dicandhet. Mampir nang omahe Pak Ranto mung wetara setengah jaman. Bubar salat asar. Ratih lan Pak Ranto ninggalake pelataran omah. Sitikar Hyundai i10 warna silver. Tleser-tleser metu saka garasi lon-lonan. Bawa ademase lan parfum seger. Krasa pas banget karo interior sing endah. Pak Ranto kang nyetir ngelirik Ratih. Ratih? Nggih, Pak. Dina iki ndak idine awakmu ngundang aku, Pak, neng kampus lan sak ngarepe kanca-kanca mahasiswa. Kudu ngundang, Pak. Nanging wiwit sesuk sak liyane neng kampus aku wegah diundang, Pak. Ngerti kene ngopo? Mboten, Pak. Waduh, Ratih. Mau harap aku wis nepungake yen awakmu kuwi calonku. Aku ora nesu kok. Diarani wong desa, ya ora nesu kok. Malah seneng. Apa maneh? Mau ibuku ngendika, ngalem awakmu apa mau? Ayune ya toh? Mongko yen ana wanita ngalem wanita kuwi, tegese tenanan, ora lamis. Pancen bener ngendikane ibuku. Saploke dheweke diterke dening Pak Ranto. Anggone tepung nambah dawa. Wong loro sangsaya raket. Nanging ning kampus babar pisan ora ana sing ngerti. Semono uga Yayu. Mitrane yen nglapurake bab dheweke marang Pak Ranto. Saya suwe Ratih malah rada dong. Keneng apa Yayu nglapurake bab obrolane dheweke. Ing angkah sak temene Yayu sing kepengin kenalan karo dosen enom kuwi. Mula kanthi pawadan apa wae. Yayu ngupaya supaya bisa cedhak. Yayu dhewe sajake ora ngerti apa sing kedadian ing antarane Ratih lan Pak Ranto. Nganti sawijining dina ora kejarak Yayu bloko yen dheweke wis nglapurake. Teh, apuranen aku ya. Tahu nglaporke awakmu marang Pak Ranto bab cerita yang dheweke kuwi wong desa. Oh, ora apa-apa, ora wedi. Wong dheweke kuwi wonge apik kok. Apik apa? Dheweke kuwi cuek banget. Yen aku nge-SMS utawa aku takon kaya orang lagati, yen aku nekat sida ndak yak tekan mengko. Ben Pak Ranto ngerti yen aku ana kawigaten mirunggan. Titenono. Kapanane tak tekani kowe Pak dosen? Kandhane Yayu getem-getem. Yo, tak ombeyongi yu. Pancen awakmu sok nekatan kok. Aku wae sing ora duwe luput nekat dilaporake. Yen kowe sida nekani daleme Pak Ranto, aku siap jujukake yu. Oh, ambekmu kuwi mendi ana awakmu sing gedhing marang wong desa Rawalo nyasar mengko kowe teh. Ora bakal nyasar yu. Aku apal perapas-perapase, gange, madepe, asmane ibu lan ramane, mobile, latare sing ana manuk bekisare. Teh,
Ngawur awakmu, ngarang yo. Saksuwene aku srawung karo Yayu sing Trigis iki, apa aku nate goroh? Lah yo aku wis tau menyang daleme Pak Ranto kok. Kenal karo keluargane, adik-adike. Aku ya wis ana ping telunan diterke mulih saka Rawalo menyang Karanglewas. Sak mobil wong loro. Iya, ya gene kowe bisa kenal Pak Ranto nganti kaya ngono. Iya, aku matur nuwun yu. Dilaporake yen Rawalo kuwi desa banget, ora ana ning peta. Mula sawijining dina pas bareng mulih saka Umbelarjo, Pak dosen kuwi nyulik aku ben ngerti kaya apa Rawalo kuwi. Yo akhire aku dijak menyang omahe. Baline dheweke ngeter aku. Yo sakploke kuwi keluargaku kenal dheweke. Matur nuwun yo yu. Yo saka terkahmu kuwi saiki Pak Ranto wis dadi sedulurku. Sedulur apa sedulur? Aja-aja kok neng kampus. Neng kampus dheweke dosen, aku mahasiswa. Yayu ngeket lambe. Praupane pucet, awake lemes. Perawan mau lumpruk neng sofa. Dheweke sing sak temene ngincer dosane. Malah dosane keplatrang sing dadi umpane. Cutel.